wong gerang, wong gelut kok ndadak jelungan. Kakang Donopati, yen wedi pasrah gulumu ana ngarepe Dasamuka. Ning ora susah ndadak belikan kaya ngono. Tak ubres tekan ngendi kowe? Sawoi kula ingkang jangki petamanan. Kowe tuwek keklek nggih. Sing mambu ki apamu? Niki kandang. Eca kenging kangge tampa ngantuk. Ambu kok ngene tampa ngantuk cengelmu. Kowe roh ratumu. Prabu Danapati. Iya. Gelut karo Dasamuka kok dadak jelungan. Ning endi? Wah. Kula niki abdi mboten weruh kangkang-kangkune. Wong Jawi perang gayeng mon kula niku tetep utuk. Kula mboten ngertos. Nek ora ngerti kowe ijole ya. Soi, kula ingkang tenggo gamelan. Gamelan wesi. Kono mau? Nggih. Cet ijo. Ampun nyina kali kula. Kowe roh Danapati? Mboten ngertos. Kula ampun dipejahi, ora tak pateni. Gandeng kowe najan tuwek isih gelem olah kagunan kabudayan. Nunggu gamelan tak wene dhuwit. Matur nuwun, matur nuwun. Kena nggo tuku lenga goreng kerupuk. Layak to layak. Kekuwungi negara Kapala bisa ngembari ngalengka diraja jebul duwe gapura ukir. Dumadi saka Mas Murni. Piye? Kakang Danapati, Kakang Danapati. Wah. Kesugihanmu imbang kelawan kesugihane Dasamuka. Piye? Wah. Ono gapura kok eloke kaya ngene. Kiwa tengening lawang gapura ana gupala sakembaran. Deningoni bermara lan bermari. Elok temen. Ngrawit wegit sing yasa gapura iki mesti dudu wong saudon saurupan. Iki mesti yasaning dewa. Mentah kaya ngopo tak dodoke korine. Gapurane ngarepe kaya ngene, bok kaya ngopo jerone. Winarno jroning udyana tinata sri
kalangkung Hargulum yang Sumarsono ora mari anggrek wungu mangken sonya tengah kulem lenging arum ungkara sang brahmana tan pendah swaraning madu Bronto manut kembang rarat ning rimang kriang ning gonto marum asangka jaya ganto ungkungan delang molir gending suringing raja swara lari lenget tegap ning nganti sak pandurat ora bisa kumecap biyuh-biyuh mripatku wis ora kedhep wiwit mau bareng wiwara tak buka biyak lawanging gapura padhang sumunar jerone ora merga saka akeh diyan miwah damar saka lenga golo-golo nanging jebul tuwuh saka saliraning wong wadon ingkang sumunar cahyane biyuh-biyuh tak sawang wiwit pasundulan nganti jempoling padha ingkang nyatane tanpa kuciwa biyuh-biyuh lelewane milangoni sorot mancur mencorong mijil saka putri ingkang nyata winong wong yen kaya ngene kahanane yekti gawe lamong mesti akeh priya ingkang kepingin boyong dadi kembang lambe pating celemong Sang Ayu kepareng waku bakalan gulang tepung gladi wanuh jengandika iku sapa dene sukune ora ngambah Bantala Sang Rahwana waleh-waleh apa ya mangungkung kanduan rimang lerlenotan pokanin yen tantu luso mengkuda utomo wis mati pokok yen ngene iki aku mati
rumangsaku saeneng-enenge putri ingkang metu saka negara Ngalengka tak klumpukke dadi siji. Ngendi ingkang dadi kedung-kedunging memanis dadi punjer-punjere wong ayu. Wis tak tapis kabeh tak klumpukke dadi siji nanging jebul ayune wong wedok Ngalengka kuwi yen ana ngarepmu babar pisan ora ana apa-apane. Waduh. Wah. Lagi iki aku duweni rasa sengsem. Lagi iki aku bisa ngrasakake katentreman. Ing sekawit anane aku mung berkunung tanpa dunung. Wegah nampa warah nampik pituturut becik jebul bareng ana ngarepe Bathari Sri Widawati biyo-biyo. Rasa pangrasa mau kabeh ilang kaya kabuncang barat anane mung padhang lan tentrem. Sang Bathari Kalilan aku gulang tepung gladi wanuh. Aku wis wanuh lan aku wis tepung. Kelawan sira Sang Prabu Dasawadana. Iya. Nanging aku kepengin tepung saya caket, saya rumaket merga kesurung. Rasaning ati ingkang kagilet branti. Sang Bathari, aja diluputake ya, aja diluputake lamun Tadasa Muka Darbirasa kang kaya mengkene. Rahwana gelis temen nggonmu nibakake rasa katresnan. Kowe gandrung marang aku. Sayektine katresnanku apa? Katresnanku ruping jiwa luhur sing ora kena disuwun lan ora kena ditampik. Katresnan yen jeneng katresnan jatiku ora mengkono. Katresnan sejatiku nadyan urup jiwa luhur nanging ora sadengah nggone matrapake. Ana saloka keplok kudu tangan loro. Apa iki mengko dadine ora keplok tangan loro? Babar pisan durung ana ceceking rasa tresna jati saka telenging atiku marang Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka. Dasare panjenengan ulun iku widodari ing kasuwargan. Aku ngerti paduka Bathari kasuwargan, nanging lamun ana titah ingkang sembada samubarange apa kleru yen taku duwe gegayuhan sing luhur ngrabi widodari? Apa luput lan apa kleru? Apa ora bener? Nanging lamun sira nibakake katresnan mongko ora keplok, tegese sira bakal meksa marang ngrasaning liyan. Mongko yen to aku ngrungu wiwit mau sira katarik brantaning ati merga ndulu kasulistyanku. Jejering katresnan jati ora kebondo dening gelaring lair kang kasat mripat Dasamuka. Gombal Mbel Gedes sifat wong lanang katarik wuyung kok ora merga ndulu wewujudan kang kena silawanging mripat wadhake Mbel Gedes. Katresnan jati kuwi bisa dilakoni kanthi suwening wektu lan titi mangsa kala ingkang kudu dilakoni. Nanging wong lanang gandrung wuyung kelawan sawijining wong wadon mono ingkang sepisan kudu katarik saka jaiting netra, legering wadana, glajeming lathi lan liya-liyane klebu weweking pernaja menjulu ing dada. Ngerti? Iya, nanging apa? Tumrap Dasamuka
luhur-luhuring menungsa kuwi nek wis bisa tresna menyang awake dhewe marang rasane dhewe ngajeni menyang atine dhewe kaya aku iki ngajeni menyang atiku mantep menyang gegayuanku mula reh ning rasaku atiku mantepku kabeh wis tak ugemi ya mung menyang Bathari Widawati aja mbok luputake yen to aku tresna karo kowe mangancur lampahing angin guntur akraning kora akiri arep bumi prakem padula mangambak ambak piye tatanan rasamu tatanan pikirmu kowe bakal ngladeni Dasamuka tumrap aku ora ana pengangenanku duwe cipta kang ora bisa kasembatan ora ana critane tumrap Dasamuka yaiku sawijining titah sira sipat raseksa jebul bener kandhaning akeh buteng betah nganiaya nyiksa lan meksa marang rasaning liyan Dasamuka sayektine katresnan iku ana pira ora susah takon tresna wuta tresna harta tresna pangkat tresna peksa lan tresna suci nanging sing tak ugemi titimong saiki mung tresna suci mergo iki tuwa saka rasaku nanging kowe wis kandha ngarep yen to kowe mung kabondo dening gelaring ngrupaku durung karuan yen to sira bisa netepi jejering katresnan jati lan suci mula kang saka iku aja meksa marang rasaku Dasamuka Dari apa kelakon lamun aku nandhokake rudha pariksa marang Jengandika aku wenang netepake kelawan uriping Dewa lan Hapsari peksanen aku nanging nganti kukut jagat iki aku ora bakal ngladeni Prabu Dasamuka apa kuwi Samudari saka mbuh-mbuh kang pinangka ana geni alumbung bandung gumrubuk suarane ewoh oyeng pambudi Sang Bathari Sri Widawati ingkang wis kumaliyang ing gegana manjing dahana murup liwang Sang Dasamuka aduh mahal
Oh, napa to mirah ingsun prihatin Mas Bagong ijil tuhu dahatan pokaryo mati tenan aku. Oh pukulun kenging menapa maksa raos paduka mancing hati murup. Oh Widawati, aku kejiret Brontowuyung, aku sumpah prasetya nganti kukut jagatku aku mung kepengin nglari Widawati.